Iyo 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 iyo. Ambruk kabeh iki Mbak Tata. Nggih, aku sajake pengen melu ngambruk ning kok ya ndak bahaya. Nek kowe nek ambruk mlumah apa mengkurep biasa? Kula, Heeh. penak miring, Mas. Oh, miring to? Heeh. Wah, nek Sita. Mbak Sita. Mbak Sita. Anek kula mboten anu seneng ngambruk nek. Mboten seneng ngambruk iku Ora cipratan seneng lho, ngambruk. Mas. Oh, lah. Kecipratan. Lah iki sing Inggih. seneng li diciprati kuwi mau. Sakmono. Ono sing jengking barang. Oh, nang jengking Wah, barang. lah niku wau rak jenengan berarti sik ngajari. Mangke niku. Kowe sedang jengking. Oh ya. Nggih. Alhamdulillah tansaya dalu penontonnya tansaya kathah, Mas. Heeh, Dik Tata wah jan Nyawiji lumayan kalian iki. kanca-kanca Surya Budaya. Nggih, leres. Monggo sesuk sing badhe nimbali kula sakadang Surya Budaya. Ora larang. Nggih, ora larang. Pinten, Mas? Sak paket karo Danang Pro sing penting mulih do cukup nggo nukokke beras karo bumbon bojone. Sak RT. Injih. Harga damai. Nggih. November, Desember oke selane. Heeh, tenan. Nggih, garapane napa Mas sumangga kanca-kanca? Monggo Langsung wae, nderek Mas, ya. mawon. Nggih. Terlanjur hits. Ayo dong. Surya Budaya. Asalane
katon tejane yen kok yen besengut minggu katut nyoto jati kontrak ati iman wasetiyo tati lopi Nadyan bebasane kalingan jong sak lembar kamar koyo rasa ning atiku. Kuwi rebutan apa to kuwi Mbak Tata? Lah mboten ngertos niku sajake wong padahal siji-siji wae ya oman lho Mas. Mas, sajene iki nang dhuwur kok malah ndang utek-utek ngisor. Jare senengane golek sing ngisor. Ngono ta? Nggih. Ambo yo kene nang ngarepe sinden. Mergane sing ngisor ki seger-seger lho Mas. Ha iya nek bar Maksudnya ora degan. iya ibarat tanduran nek bar dirabuke mesti seger ya. Apa nggih? Kaya aku ya Mas. Seger du. Seger dialah. Wong kok le jujur. Bacaane sarawo asri ajroba tinku tanah satu umur niman mus lumayan amung nimas paraning sih. Apa ya ono sih? Ngerti penyanyi niki Lola kok. Aku ki sinden lanang kok njaluk nyusu gitu. Lah kok Ya Allah. Ya Allah. sajake lho Jan. Mbok ya milih sik tengah. Kaca Ayo yo. sarwo asih grebek tikutan sekumun kang
tresno sampun katur lumantar kanca-kanca Surya Budaya. Injih. Mbok pilih sampun wonten pamundutan kalau mau. Katresnan sejati ugi wonten ingkang ngersake karma tresno. Nggih, kathah nggih Mbak nggih. Heeh. Wonten malih ugi Napa? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ya dipinangkani setunggal mbaka setunggal. Heeh, kathah Mas. Nggih, kathah PR Sumangga. masih, Pak. Heeh. Nggih, semoga dipinangkani ingkang pun diriyen derek. Manut sik nodok, Mbak. Heeh, manut sinuduk ya, Mbak ya. Iya. Iki kok yogane iki ya jam Sita. 6 ya. Awak Dalam- dhewe karang nang ngisor manut sing nang dhuwur ya. Kuwi mau. Lah iki Cetha ora. jare nek manut kepenak. Enak. Apa meneh nang ngisor ki mung manut anane ta. Heeh. Nggih. Apa Mas? Enak nek nang ngisor ki manut. Heeh, nganggo. Ih, ngono kae. Ayo Mas. Keli-keli keju. Heeh. Insi, sumangga ingkang pun dirumiyin kanca-kanca. Oh ya, heeh. Kusuma Wijaya Mas. Yo yo, heeh, nggih. Ayo. Ayo yo. Surya Budaya. Ayo to, ayo to. Lungi mekaran semi Puspito ing taman sari Manglung manungsung wengi Kelawan mulane dadari Sasmito sang kumbang bebaya rangsang pucuk sarine kembang kusumaning ratri mongkawiti kinati mengatri sakrote ati kang suci lintang pancerono antariksa api bumi ayo sang rino kusuma wijaya Ayo sing penting tertib ya Mas. Heo, heo, heo. Surya Budaya ada Mbak Tata Angelina Bareng